Oke, Lur. Ini yang punya. Tambah titik coba volume. Volume tambah titik ora apa-apa. Paling nyerok nih orang, nih gunmu. Paling samain, samain itu. Paling main lapangan. Wih, ini saya gue pengajian yang aku kan. Yo, tentang aku ini ya. Neng di. Sebenarnya saya perang aku. Powernya bila perakitan? Powernya bila perakitan? Gawat. Ngerau, gawat masih bila apa nopo perakitan powernya? Operatore iki handal iki lur. Mentok nih ya volume ya. Aja kok mentok nih. Setengah ya. Nah, wis. Tapi anu ya jane ya. Iya, kaya resik ya. Aksesoris. Nanti karakternya masuk lur. Ayo
kabel anu apa? Power. Anu speaker. Sing dhuwure tok ae pindah anu. Iki ne. Heeh. Tunder ae. Bolongane? Kok buka terus no? Cepet tok. Kan ana bolongane iki. Heeh. Wes. Wes ono ya, sebenarnya jepit. Iki ne pindah anu rene. Iki. Iya. Wes? Wes. Kurang jeruk kali. Ora ora wes. Di mata nih kan duwe iki aja mung kangge hobi tok. Lah iso dimanfaatne, iso menghasilkan duit. Nek kita jalane ngene tok. Hah? Ya ora ketemu nyawa iki ngene tok. Apane? Ya nyebut jalane ngene tok. Iya, tapi maksudku iki kaya awakmu anu kuwi lah iso apa jenenge? Kolaborasi ngono lho. Dadi iso anu karo amu kuwi. Kabeh lah. Oh. Banyak udah menonton video saya kali ini, video check sound. Oke, selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.